Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqallu dafni utawi kedik-kedike mendem mayit iku hufratun sak kedukan. Taktu mukang bisa nyimpen iku hufratun sak kedukan. Sepokok dikeduk taktu mukang nyimpen raihatahu ing gandane mayit. Ganda gondo niku ambu. Raihatahu ing ambune mayit. Mayit niku nggih batang, berarti ambune batang. Watahrusu lan ngrekso ing mayit. Watahrusu lan ngrekso ing mayit, ngrekso niku njogo minasibai saking pira-pira satu galak. Satu galak niku binatang binatang buas. Nggih. Saged ngrekso binatang buas, ngeten. Mendem mayit niki kan termasuk merawat jenazah. Melai dipun dusi, mantun ngoten dipun kafani, terus dipun solati, sing nomor sekawan dipun pendem. Kedah ngantos sak mendeme pindah. Nggih. Sak boten-botene mendem niku wis pokok dikeduk. Mantun dikeduk terus ngoten dilebetaken mayite, mantun ngoten di napa diuruki malih kinten-kinten mboten mambu. Mergane batang, batang niku batange napa mawon mesti mesti mambu. Nggih. Pokoke batang sing ageng, lek batang alit nggih mboten. Kados batange laler, batange semut mboten mambu, mergane alit. Tapi begitu rada ageng batange cecek mulai mambu. Batangnya tikus tambah mambu, batangnya kucing tambah nemen. Nggih, semakin ageng semakin mambet. Nggih. Lah batangnya menungso nggih ngoten. Niku menawi dijaraken tigang dinten setunggal minggu mesti ambune nggih tambah nemen, tambah nemen. Mila sak boten-boten ne tiyang ngubur niku pokok dikeduk terus ngoten dipendem kirane mantun diuruki boten mambet. Nggih, lek mboten diuruki masih jeweru nggih mambet mawon. Kinten-kinten lek pun diuruki terus mboten mboten mambu. Niku minimal sak mboten ne. Terus malih mboten didudah kalih binatang buas, mboten didudah dening satu galak. Satu galak binatang buas niku kados macan, terus mboten napa anjing nggih. Niku sing sing panganane daging niku lek semer batang ngoten kan suweneng ah nggih. Ya termasuk kucing sing ageng, lek kucing alit nggih. Mboten wonten kucing sing pun ageng niku kan seneng ten batang niku. Nah niku kintene mboten didudah kali satu galak, mboten didudah malih kali binatang binatang buas. Sak pinten jerone sak kersa, pokok batasane minimal niku. Lah dene sunah yo napa sunahipun ingkang sempurna wayusannu lan den sunnataken apa ayya apa ayu ammaqo yen to den jeruaken apa ayu ammaqo yen to den jeruaken apa kuburan den jeruaken apa kuburan qad raqamatin kira-kira sak dedek wabastotin lan sak pengawi. Kira-kira sak dedek sak ngadeke mayit niku wabastotan lan sak pengawi. Lah sunai nggih sunah sampurnane tiyang mendem niku dikeduk kinten-kinten sak dedek sak pengawi. Sak dedek niku sak ngadeke mayit, dedeke niku pinten dhuure mulai sikil ngantos sirah. Sak pengawi tangane didelujuraken ten dhuwur kali ngawi ngeten iki. Ngawi berarti dibegaraken mboten gegem dibegaraken. Kira-kira sak menten. Niki jero jerone. Niki sunahe ngoten. Nggih, dadi sak dedek sak menten sak pengawi tangane munggah ngeten. Niki namine sak pengawi. Kira-kira gawe ngawi. Bas napa niki qomatin wa bastotin.
Kodro komatin wabastotin sak dedet sak pengawi lah biasa lek temeriki nggih mosok kajenge mayite digengken ngadeg lak mboten nggih nggih dikira-kira mulai sikil ngantos sirah terus mboten kira-kira sak niku dhuure pinten mboten nggih makane temeriki damel kodro komatin kira-kirane sak dedet sak pengawi nggih menapa niku namine kan ukur ya nggih begitu enten tiyang pejah langsung diukur yen nggih diukur dilaporaken ten tukang kubur kalih betok ukur lak ngoten nggih betok ukur-ukuran iki nggih kudu pas mungkin kinten-kinten saged sempurna nggih niku wau sak dedeke sak pengawini lek mayit tiyange endek nggih berarti mboten pati jero lek tiyange dhuwur nggih rada tambah jero niku jerone dene napa ne dawane panjangi nggih mesti yang kudu sak luweh panjange dugi tiange nggih dadi ngukur niku nggih ngukur panjange nggih ngukur jero-jerone niku menawi sempurna ngoten dene tasik setengah meter pun padas misale nggih pun mboten usah diterusaken pun watos pun mboten kuat sing ngeduk mboten napa-napa nggih sing sempurna niku wau tiang ketambah dhuwur rong meter ponjol misalnya tiangnya enten tiang kali meter ponjol lek apa nih liwat lawang mesti dingkluk enten lah ngoten tiang ngoten niku nggih masih lah mboten kathah tapi wonten ngoten berarti nggih tambah jer tambah jero tambah dawa nggih lah lek zamane Nabi Adam niku pinten jerone nggih tiange pinten dhirok niku dhuwure Nabi Adam. Ya, tapi niki syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki disunahaken sing sae ngoten. Dene minimal nggih sing wau niku. Nggih. Wau niku. Wa yuwassa'ah lan den jembaraken kuburane. Nggih, kuburane rada diambakaken. Diambakaken niku mboten kok napa ngeduke 2 meter persegi mboten nggih kinten-kinten saged damel nampani nggih mergane napa wonten kalane mayit niku dicemplungaken mboten nate ditampani digelondongaken nggih kaya sing umum sakniki niku nggih golongane sing dikeduk kali napa niku beku matur ngoten didoaken kali napa tampar niku masih napa mboten pati jero kan nggih saged mawon mboten kathek tiyang. Lah niku kurang memenuhi syarat mergani kirang om. Lek normal nggih sak ombone kinten-kinten saged nampani mboten ngoten dipun salah. Mboten. Ya yo napa ngoten niku kubur secara Covid niku nggih mboten napa-napa pokok memenuhi syarat sing minimal wae niku. Kinten-kinten jerone pun mboten mampu batang niku wau matur ngoten mboten didudak kali binatang buas. Terus sing wajib wayajibulan wajib apa taujihuhu ngadepaken mayit ilal kiblati maring kiblat. Mayite wajib madhep kiblat. Berarti yok napa sirai ten ler cara ten mriki sirai ten ler tiange diiringaken terus napa diiringaken ten kilen ditemplekaken ten sing pinggir kilen iku nggih pun ngantos kualik nggih kuah napa lek dipeti diusahakan ngoten niku nggih diusahakan ten jerone peti ditemplekaken pinggir kilen niku nggih mangkane rada ndingkluk mboten napa-napa mboten rada ndingkluk nggih. Ya njaluk lek dipeti mboten semerep lek enteni semerep nggih kudu dibuka malih lek mboten yakin. Nggih. Dadi napa dikira-kira pokok sirahe sak mboten-mbotene sirahe niku ten ler nggih. Mboten kudu sak niki ngukur kiblate ndek ndi? Mboten wis pokok kira-kira mawon nggih tambah ribet nggih. Wis pokok kira-kira didhepaken kiblat matur ngoten ditempelaken nggih pun. Nggih. Nggih. Terus lek napa mboten dipethi niku biasane kan rada mengkurep nggih mayit niku tambahan rada mengkurep mboten saged miring-miring asli kan mboten saged nggih tambah goling ngoten tambah goling mangkene rada ndingkluk mangke mek kira-kira mawon sing penting wajah niki didhepaken ten kiblat ngoten mboten ewet kok nggih pokok mboten ewet lah dene misale sakniki pipine ingkang dipun tempelaken ten tanah niku sunnah hukumipun nggih dibuka tali pocongnya nggih niku sunnah nggih
misalnya mboten dibuka, mboten dibuka taline nggih, mboten napa-napa nggih. Tapi duka lek moro-moro enten geger. Krana mboten di napa taline mboten diutaki. Lek kinten-kinten menimbulkan fitnah nggih diutaki mawon. Aku tek nyoba wis iki. Popo ngono mayit mati jemaah legi, maring ngono taline enggak usah diutaki nggih. Lek wanten mboten napa-napa dicobi. Tapi ten agama mboten mboten wonten nggih sepokong. Buat napa niku adat-adat kebiasaan mawon. Terus malih lek apane jemaah lagi kedah ditungguk ten agama mboten wonten mboten niku nggih. Mboten wonten di ingkang napa kedah ditungguk niku mboten. Ini kan adat mawon. Nah, mergane napa lek apane di napa enten tiyang mayit pejah malam jemaah lagi mboten wonten damel napa niku? Damel sikep kersane saged ngilang ngoten nggih. Waduh, oh, niku sing bagiane maling-maling niku lak biasane ndedepi niku nggih. Nggih, tasik mendete pun nyolong punan nggih. Oh, ngentosi tiange slimpe nggih. Pun nyolong mboten kondo. Lek kondo nggih mboten angsal ngenten nggih. Lek mendete pun mboten angsal pun nyolong, napa malih didamel sikep malih. Nah, nggih, niku dados napa ingkang wajib madhep kiblate niku. Pun dikira-kira madhep kiblat mboten mawon. Mboten usah dipasaken sing nemen. Nggih, mboten usah dipasaken misalnya iki kiblate leren ngukur beto kompas kaya ukur napa ndamel langgar mboten usah pun kangelan nggih. Sing penting pun dikinten-kinten mawon. Niku sunahipun mendem mayit. Manten ngoten pas meletakkan, pas nyalap mayite niku maos bismillah wa ala millati Rasulillah. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Kalih nyalap sinyalap nggih. Sinyalap bismillah wa ala millati Rasulillah. Bismillah dengan menyebut nama Allah wa ala millati Rasulillah dan berdasar atas agamanya Rasulullah. Dipun terus dipun dipun salap diutaki taline ten sikil ten dhuure sirah ten nggone napa pas wetenge diutaki terus mboten dibuka pas pipine ditempelake ten lemah terus mboten bantale dipasangi. Jenenge wong Jawa kan lengkap nggih. Usahaken ah turu sak menuh suwene gak dikeki bantal kok lek kembang. Ya dados disukani ban, sukani bantal. Nggih asli ngoten cik mboten guling nggih. Cik mboten. Wedi lek geblak, nggih asli nek wedi lek geblak leres niku nggih. Wedi lek geblak mboten kok saken mboten. Tapi nggih saged mawon dah melalasan mboten saken Bapak. Mang gak dibantali kok lek gringging kene apa nggih. Mboten niku nggih masih jumlahe pinten niku namung adat mawon nggih. Namung adat. Enten sing bantale niku dugi lemah, enten sing bantale dugi boto. Mriki dugi boto nggih. Mergane lemahe lek dikempel mboten saged kempel nggih. Daerah kula ten undaan mriko kali lemah dikepel-kepel saged mergane kan lempung mriko. Lek mriki kali boto bantale. Lek njenengan nyukani bantale onde-onde kinten-kinten nggih. Nggih rebutan tambah nggih. Sing ngobrol rebutan nggih. Onde-onde nomale sing ten pundi niku sing kawak niku. Nggih mboten cekap niku mawon. Kersane mboten nggo mboten nggoling. Mantun mboten dipun adzani. Lah, adzan ten mriki mboten enten syariat ten kitab niki mboten wonten nggih. Lah niku diadzani niku alasanipun nggih alasanipun diadzani sebab ten gone kubur ten gone alam kubur kuburan niku ten pekuburan niku kan kathah makhluk-makhluk halus kathah pengridu-pengridu sing saged napa sing marai temriku niku angker kan biasane ngoten. Lah keranten supados mboten angker malih, mboten gampang kegudho malih, moko diakhiri disukani azan sak komate pindah. Atau dipun kiasaken ngeten, lek bayi lahir niku lak sunah diadzani. Berarti lek mati yo diadzani pindah sebagai penghargaan terakhir. Nggih, napa malih sing saged adzan niku lek gadah yuga jaler nggih, yuga jaleri utawa sak mboten-mbotene nggih ponakane, pokok keluarga lek saged niku. Lek mboten enten nggih pun sinten sing mendem-dem riku adzan terus mboten sak komate pindah. Nggih biasa mawon hayya 'alas shalah. Mas yo tah mboten ate sembahyang. Mungkin matur mboten sembahyang temen riku mboten. Nggih pun hayya 'alas shalah mboten usah diganti napa hayya
Napa? Hayal jihad mboten mboten usah ngoten nggih. Nggih sak entenan sak niki winginane niku sing hayal jihad niku. Man adzan tapi hayal shalah kranten tirose jihad, hayal jihad mboten usah ngoten. Masjid qad qomatis shalah nggih pancet mboten usah diganti qad qomatil qiyamah. Tirose mati niku ka kiamat suhro, kiamat kecil. Mangga enten sing ganti qad qomatil qiyamah, qad qomatil qiyamah mboten usah pancet mawon kados qomate ketika badhe badhe salat. Mantun ngoten pun diadani dikomati pindah terus nopo sing nopo biasane di ingkang wauten diuruki riyen nggih dipasang telisik nggih pasang telisik mantun ngoten golongane godhong-godhongan nopo wawon katut dipun nopo niku kubuk dipun uruki pindah termasuk ukure wau niku nggih lek tirose tiyang Jawa tirose mawon kula ukure tega mule mali nulari kancane nggih saniki mboten dibeto ukure nggih pun nulari lek mati niku lek pun wancine nggih. Nggih saniki lak kata sing pejah sakniki bapake terus ngoten yugani. Mantun bojone sing jaler, mantun ngoten bojone sing eslak ngoten ten pundi-pundi. Niku mboten gara-gara ukur sing dibeto wangsul mboten nggih. Niku mitos lek cara ndek TV niku namine mitos. Nggih, mitos niku cara diteliti malih mboten enten niku mek omong-omongan ngoten mawon. Nggih mboten napa-napa lek njenengan pesen, aku tak pesen ukur tak kon nang om. Nggih niku mboten kok mboten wonten lek ukure dibeto wangsul terus ngoten nyebabaken nulari sing tiyang beto mboten wonten dasare mboten wonten nggih. Pun mantun ngoten diuruki ngantos sak mantune, mantun sak sak luar sempurnane terus ngoten dipasanglah patok kalih nggih. Namine napa maesan nggih niku lek ayo sing bareng siji loro telu niku mboten enten aturane niku ki adat gedangan ngoten mawon lek sakniki ten undaan adat undaan lek tenturen adat turen siji loro telu aku mboten nggih nggih mboten napa-napa terusaken mawon pun tapi lek enten klintu mboten bareng mboten masalah sakjane ngoten nggih. Nggih anjene ngoten niku napa sih kok enten adat sing macam-macam niki kan sebagai penghormatan mawon. Jadi kudu kedah enten nopo aturan yang khusus nggih. Mergane niki wis gak kepethuk maneh. Ayo awake dhewe menghormat cara anu dianu sak apik-apike. Lek Mas yo masang maesan yo lek iso dibareng niku lak hanya penghormatan mawon. Niki bagiane tiyang jaler ngene niki. Nggih biyen tiyang jaler tiyang estri nggih ten griya mawon pun. Mergane nopo lek tumut tomoten kuburan iki lek kiat lek mboten kiat mungkin malah nangis malah geru-geru malah meratap-ratap niku malah mboten angsal termasuk niyahah namine niyahah niku dosa malah. Ah mantun ngoten tanah diundukaken kedik terus lek enten kembang dipun siram kembang niku wau nggih diundukaken kedik mantun ngoten mantun dikubur mantun ngoten biasai keluargane kantun monggo lek niki kepingin kantun keluarga anak putu ponaan kepingin penghormatan terakhir wausaken yasin wausaken tahlil sak sampune dipun talkin dening Pak Mudin nggih sing nalkin Pak Mudin napa o nalkin niku murui nggih murui sing pun pecah nggih murui sing tasih urip nggih napa saged napa mireng mergane napa lek pun mayit niki mantun dikubur mantun wonten tiyang sing napa niku sing nyelawat sing tuwut kubur niku wangsul si mayit niki saged mirengaken srek-sreke sandale tiyang sing wangsul niku. Lah terus ngoten dipun kiasaken lah wong srek-sreke sandale krungu apa maneh lek dikandani ya tambah krung mila lek ten enut niki enten namine talkin di samping mulangi sing pun beja nggih mulangi sing tasih urip mulai man robuka lan sak lintu-lintune ngoten nggih mboten lek pun niku keluargane monggo niki napa dalam keadaan ingkang sampai beberapa saat niku malaikat lek pun anu kan dugi ya. Lah niku dugine malaikat niku pun napa meskipun dipeseni kalih Pak Mudin ojo sampe dredeg ojo sampe grogi lak ngoten nggih falayuh yuhibaka ojo sampe grogi sampean nggih niku senaosa pun dipeseni niku ningali amale lek amale sae nggih mboten dredeg temenan
Tapi lek amale katahan mboten sae nggih. Nggih ndredeg temenan nggih grogi temenan nggih tergantung amali. Kalih malih keluarga ingkang ken kantun niku menawi maos tahlil, maos yasin temriku saged ngrewangi dalam keadaan mayit niki ditekani dening malaikat mungkar kalih nakir. Wonten ngoten badhe wangsul jenengan mendhet tanai kalih minha maos minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha tukhrijukum taratan ukhra. Saking bumi kula dipunciptakaken, saking dateng bumi kula wangsul, lan saking bumi malih kula dipun tangekaken dipun dalaken nggih taratan ukhra dalam kesempatan yang lain. Oh, mekaten tentang tata cara mengubur jenazah. Mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun, tetes ilmu ingkang manfaat barokah saged nambahi ketakwaan kita dhateng karsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.